i'tiqaduka utawi i'tiqade sira fi nafsika ing dalem ati ira annaka ing satune sira iku khairun luwih apik min ghairika tinimbang liyane ira iku jahlun mahdun bodho kang sak ujati yen kula jenengan atawa sinten kemawon duweni etikat duweni keyakinan bahwa kula niku langkung sae tinimbang liyane niku jahlun mahdun bodoh sing sak wejati bodoh murni pancen bodoh nggih kok kula ngrasa rumangsa luwih apik tinimbang liyane niku bodoh nggih bal yambahi balik prayogi opo Allah tanzuro entah ora ningali sira ila ahadin maring suwiji wong illa kejaba watara ningali sira annahu satemene ahad iku khairun minka luwih apik tinimbang sira sing apik kula panjenengan ningali wong liyaniku langkung sae tinimbang kula nggih saben ningali wong rumangsane wong liya luwi apik nggih niki boten gampang nggih sing umum nggih termasuk kula niki sing umum niku wong liya laka apike cacat kabeh nggih rumangsane kula paling sregep kula paling pinter nggih sing wadon rumangsane kula paling ayu nggih paling sugi lan sanes-sanes sipun niku umum niku ya niku umum tapi kula panjenengan gandeng wis ngaji wis ngerti bahwa yen ndeleng wong liya rumpang sare dheweke luwih apik niku wong bodho nggih ya kula kudu belajaran yen nyawang wong liya luwih apik nggih iki esirate watok-watok kan daging kita nggih. Wa annal fadla lan sak temene kautamaan lahu kaduwe wong. Alekae ngatasé sira. Kudu nganggep wong liyane ku luwih utama. Luwih mulia. Niku penting. Sebab yen wis ndeleng wong liya ala deleng wong liya ora apik nyong luwe apik engko wong liya dicacat terus lak apik nggih biasane kena sedika nggih niku fa in ra'aita saghiron maka lamun ningali sira saghiron ing bocah cilik nggih sampean kula mamane nggih umure wis 50 taun nyawang wong sing luwih enom tinimbang kula. Sing umure 20, 30 nggih, pamane sing isih bocah. Nyong kudu ngomong nang atine kudu ngomong. Hadza lam ya'sillah wa ana asaitu. Ke bocah enom ya, mestine
maksiate esi sacuil. Tinimbang kulo sing umure wis tua, berarti maksiate luwi akeh. Ya. Kudune kados niku. Aja kadiran kulo wis tua, ngomongnya bocah wingi ngerti apa. Esi mambu kencur, arti apa ya? Tapi nyawange api ke, bocah nom, umure si 20-30, nyong wis 50 tahun, berarti nyong luwe ake maksiate tinimbang wong kuwe. Nah niku, maksudnya nopo supaya kulo panjenengan aja rumangsa paling ngobing, aja rumangsa paling hebat, nggih. Aja rumangsa paling soleh. Dadine ora nyajat wong, ora gampang nyelah wong. Nggih. Tapi yang merasa luwe apik, luwe bener niku bahaya. Ya, setan iblis bisa mlebu neraka kados pundi sebab merasa luwe apik. Ana khairum minhu jare iblis. Geleman temen nyong gon ngormati Adam. Wong nyong luwe apik tinimbang Adam. Khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Wong nyong digawe nganggo geni. Adam kan digawe nganggo lemah. Gara-gara merasa luwe apik nyela Adam lebu neraka diusir sing surga. Dan iki sing bahaya nih, pan kandang ibadah nggih kula dibandingkan iblis niku wae mboten apa-apa nih. Iblis niku kan ibadah yang iktikaf ya berjuta-juta tahun, yang tasbih berjuta-juta kali niku, yang sembahyang beribu-ribu rakaat niku iblis. Tur makrifat mari Gusti Allah. Bisa nyawang mari Gusti Allah. Isine Al-Qur'an apa kabeh? Tafsire ya paham. Tapi gara-gara ana khairum minhu ngomong nyong luwe apik tinimbang Adam, dheweke diusir saking surga. Nggih. Aja kasih ya. Masalahe nang TV, ya, nang HP. Pesing ake wong niku nyelak maring wong liya. Kaya nak apik iku salah dan sebagainya. Rumangsane dheweke paling apik. Nah, niku aja ditiru, nggih. Kula panjenengan kudu rumangsane nggih ora apik. Wong liya luwe apik, katan. Fala syakka annahu khairum minni. Mangka ora mamang maning annahu sak temene wong enom, nggih. Wong enom mau khairum minni, luwih apik tinimbang aku. Insyaallah yen ana wong tua kaya kuwe, nggih, rumangsa wong enom luwih apik, dian wong tua bisa kasih sayang karo wong enom. Ya. Nah niku setunggal ini ngali wong sing rumangsa luwe enom nggih kudu ngomong kaya wong enom, berarti maksiate esi sacuil. Tinimbang kula sing wis tua, berarti maksiate akeh. Ngaten nggih? Ha niki. Nomor kali wa in ra'aita kabiron lamun ningali sira kabiron ning wong sing luwih tua, nggih, ningali wong sing tua. Kula 50 taun, panjenengan 70 apa 70, nggih. Lah nyong kudu ngomong ke wong tua, hadza khairum minni, ke wong sepuh luwe apik tinimbang kula. Nggih, panjenengan luwe apik tinimbang kula.
Sebabnya apa? Abadallaha qabli. Sebab wong sing luweh tua luweh disit ngibadah maring Gusti Allah. Yen aku wong isin nom ibadah ya urung pati ya akeh. Nah niku. Ningali wong cilik kudu ndelengek kaya maksiate asih secuil nyong luwi akeh. Nyawang wong tua ke wong tua ibadahe luwi akeh tinimbang ingsun. Nggih, dadine ora gagahan. Kan ngoten nggih? Akhire wong tua kasih sayang maring wong enom. Wong enom ngormati maring wong tua. Ora saling menyalahkan, ora saling mencela. Yo nggih. Ha niku. Dadi ayem. Ayem yen ndeleng wong apike. Aja ndeleng wong alane. Nggih. Engko bisa saling menghormati, saling menghargai. Lajeng wa in ra'aita aliman. Lamun panjenengan ningali wong alim, ningali ustaz, ningali kiai, ningali santri, nggih. Kula panjenengan kudune ngomong, hadza qad uqtiya ma lam uqta. Ki wong santri ya diwehi dening Gusti Allah. Malam ukto sing aku dhewek ora diwehi. Santri diwehi ilmu, diwehi doa dening guru-gurune. Mutasil itisol. Nggih. Nyong ora berarti ke wong alim ki santri kowe luwe utama. Nggih. Wa balagha malam abluk tur wis tumeka malam abluk sing nyong durung tumeka. Ilmune ki wis hebat. Sementara nyong isi titik ilmune, nggih. Niku kudu katos niku, nggih. Wa alima ma jahiltu. Santri mau alima. Luwe ngerti maing barang jahil tu sing orang ngerti ingsun. Nggih. Aja kok sing ngomong ana santri bejawi iki Kak nyong luwe pengalaman ya. Aja kok sing kados niku nggih. Fa kaifa akunu mislaka. Kaya apa toh olehe ingsun mislahu madani maring santri. Nggih. Santri niku senajan katone kaya-kaya ya, nun sewu niki, nun sewu. Niku oleh dongane kiai. Oleh sandate ilmu. Nggih. Santri belajar karo kiaine. Kiaine belajar karo kiaine. Belajar karo kiaine terus sampai maring Kanjeng Nabi. Dadine luwe apik luwe berkah nggih luwe berkah kalau wau wonten tiyang sing rada sepuh niki sowan teng kula Pak Ustaz nuwun sewu lare-lare nyuwun kula mucal kados pundi yen sekedar mucal ta ya monggo nggih tapi masalah keberkahan nggih keberkahan niku anane nang sana nggih yen kiai-kiai kita niku mengedepankan sanad dadi kula nggih ngaos kitab niki saking guru kula ustaz kula saking gurune malih sampai Al Imam Ghazali bukan kadang-kadang yen kula lagi mutolaah niku nggih mutolaah kitab niki Mitul Hidayah kayong anak kangelane makna niki kayong kangelan nggih bagian Fatihah maring guru de maring Imam Ghazali mau diwain gampang iku sing ngatos niku niku nggih mugane setiap kula mucal nggih Fatihah kangge guru kangge pengarang
Alkitab. Lah niku sing ora diduweni dening wong sing dudu santri, nggih. Lah niku. Dados yen ningali wong alim ustaz kiai, ya kula kudu ngomong kae santri, kae ustaz, nggih, diwen anugerah ilmu sing aku ora diwen. Dadi nek kae luwe apik tinimbang kula. Ah niku. Wa in kana jahilan lamun deleng wong sing bodho. Ah niki nggih, lewo sing awam. Deleng awam. Yang kudu ngomong hadza asallaha ta'ala bijahlin. Nggih, kula nggih, pamane kula ustaz pamane. Nyawang wong sing bodho kudu aja rumangsa apik. Mengatine kudu ngomong kaya wong bodho. Lamun maksiat, lamun nglakoni dosa, kowe karena kebodohane dimaklumi. Yo nggih. Wong nglakoni dosa karena ora ngerti, ya diapura dening pangeran. Tapi yen wong alim santri nggih lakoni dosa karena ingkar maring Gusti Allah. Wis ngerti niku dosa. Nggih, wis ngerti niku dosa. Sing lakoni berarti dosane dobel. Yen wong awam lakoni dosa karena ora ngerti mesti diampura dening Gusti Allah. Lah wong alim lakoni dosa padahal ngerti, berarti kowe ingkar maring Gusti Allah, dosane luwih gedhe. Nggih? Dadi ora kena gaya wong alim. Nggih? Mawane nggih, kula ngrasani wong padahal ngerti ngrasane dosa, malah apa? Dosane niku luwih gedhe tinimbang zina, rasane niku. Kulo ngerti niku dosa, tapi kok kulo sing rasani. Sampean yang rasani pamane. Niku dosane langkung kathah kulo niku. Nggih, enak sampean. Gimana? Nah niku. Wa ana asitullah bi ilmin, yen kulo nglakoni maksiat padahal wis ngerti. Fahujjatullah ta'ala alayya akbar. Dadine sanksine dosane wong alim kiai ustad yang lakoni maksiat luwih gede akbar. Nah niku. Wa ma adri bima yuhtamu li, nyong ora ngerti bakale nyong kowe mau matine husnul otimah apa husnul khotimah. Nyong sing husnul khotimah apa ke sing husnul khotimah. Ora mesti wong alim ya husnul khotimah, bisa jadi wong awam, wong sing bodho nggih sing husnul khotimah. Nggih, dadi lek jaminan wong ustaz kiai niku mesti husnul khotimah mboten jaminan. Lah kajamin wong awam niku yen neraka ya mboten. Nggih, bisa jadi ustaz sing neraka, wong sing bodho santrine mlebu surga, nggih. Bisa jadi ya santrine mlebu surga ya kyaine mlebu surga kabeh. Nah niku. Wa in ra'aita kafiron. Nah niki. Lamun kula panjenengan nyawang wong kafir. Ya, kula nyawang wong kafir. Kowe bae nyong kudu ngomong, la adri, nyong ora ngerti. Asa ayyuslima wa yuhtamalahu bi khairil amal. Asa ayyaslama, ayyuslima. Asa ayyuslima, bisa jadi wong kafir kowe mau mlebu Islam barang pan mati. Terus wa yuhtamalahu pungkasane uripe bi khairil amal, amale bagus. Bisa jadi oh nggih. Nah niku. Artine napa kula panjenengan
ora kena moyo wong kafir. Ora kena nyela wong kafir. Apa meneh sampe menfonis kafir neraka. Niki aja kok sih. Ya aja masih bisa jadi nggih bokan-bokan naudzubillah min dzalik. Bokan-bokan wong kafir mau jebule Islam oleh hidayah, jebule malah naudzubillah nggih kulone sing murtad. Niku bisa jadi nggih. Wonten niku tembale niku ustaz alim ahli tafsir. Bisa murtad niku. Ahli tafsir nggih bisa murtad niku wonten niku. Ana maning wong sing asale kafir oleh hidayah bisa Islam, bisa husnul khotimah. Ana ngoten nggih? Lha niku dadi korbuser niku. Niku fanatik-fanatike wong Katolik. Wong sing rasional niku. Ora percaya karo agama kaya men. Tapi hidup-hidup bisa oleh hidayah syahadat lebu Islam. Nggih. Dados kula ora kena moyo ke wong sing kafir. Wong Kanjeng Nabi mawon nalikane panggawe negara nang Madinah, Kanjeng Nabi niki sampai dawuh, man adza himmiyan. Sapa wonge wong Islam sing larani maring wong kafir himmi. Wong kafir Indonesia niki himmi sebabe ora merangi wong Islam. Sapa wonge wong Islam sing larani wong kafir himmi faqad adzani jar Kanjeng Nabi. Berarti kowe nglarani maring awake ingsun. Nggih. Sapa wonge sing larane wong kafir larani ingsun jar Kanjeng Nabi. Kan luar biasa nggih dibela. Nah niku. Kanjeng Nabi mawon sampai ngendika kados niku. Berarti kula panjenengan ora kena moyoke nyelah maring wong kafir. Dadi senajan nglarane wong kafir, tetep ana kualate niku. Tetep ana balesane. Ya, hati-hati niku. Nyong larani wong kafire ora salah. Nyong tetep ana balesane. Nggih, wong pada-pada makhluke Gusti Allah. Nggih, dadi ana wong Islam, anak kiai, anak tokoh, anak ustad, nggih. Agrab karo wong sing dudu Islam ora kena disuudzoni. Nggih, ora kena disuudzoni. Ya, aja muni darani liberal. Aja darani muni antek Yahudi. Tutu kae dalam rangka menjalankan agama Islam sing rahmatan lil alamin. Sebab nyong ora kena nglarani maring wong aja kadiran Islam. Aja kadiran Islam bukan-bukan kok barang pan mati murtad naudzubillah min dzalik. Nggih, kudu kula panjenengan diapiki kabeh ora kena sombong. Nggih. Lha niku, yen ngerti kados niku carane, insyaallah kula panjenengan bisa jaga ati. Nggih. Deleng bocah cilik dihormati, eke bocah cilik dosane tembe setitik, kula wis akeh. Eke wong wis tua sepuh, berarti ibadahe luwih akeh tinimbang kula. Eke wong alim santri, berarti kene utama sebab diwen ilmu sing kula mboten diparingi ilmu. Deleng wong bodho, eke wong bodho lamun nglakoni maksiat karena kebodohannya, karena tidak tahu. Yen aku nglakoni maksiat karena ingkar marang Gusti Allah sebabe kula pun ngerti niku dosa. Deleng wong kafir ya kaya kowe, bisa jadi wong kafir barang paninggal husnul khotimah amale akeh. Barang kula naudzubillah nggih, barang paninggal murtad kan bisa jadi. Nggih, laka jaminan kula panjenengan niku surga mboten wonten jaminan. Anane mung lakoni perintahe Gusti Allah.